Sakit kok. Kantongnya kobong itu. Iki sekilo sak tidak negara. Populasi kilo. Lah gurih paling gurih iki, gurih putih. Kemulakno sing dadi iki iki. Akai turah-turah iki. Ya tak terang. Gua piro 17. 18. Mampu ya besar. Iki mau lah manis kilo sing koyo iki. Alah, segawut negara. Cukupen turah panggahan. 18. Ya jangan orang boleh tambah itu. Jadi tidak kaya loh, ya Allah. Ini loh, tisan ini loh. Oh, oh, itu kalah. Nah, emang cerita nih. Ayo, cerita di kok bak, arep ngekom. Kayak bak itu kok kita ambil. Ada, cepet. Wis cek ambil. Wis cek mau. Berarti kan oleh panjenengan. Ya utuh. Kayak kulkas. Ora, utuh ning anu nek ambil. Apik. Nah, ora. Sitokne sisa 20 to. Lah iki mah kurang. Kalau wong kerupuk enak-enakan. Kok ngono wis kali. Pak aku ini ngerti aku tuh pengen iki. Kok bentar wae. Pokok iki ah. Pokok iki kayak sudah 50 kan 16. Lagi lo wae. Kita kan situ anu 12. Anu 12. Coba siji. Jono ngekom. Ya para loro. Kalau kui cukup siji apa loro? 2 kilo. Tidak walung. Wah, gede sih tahu apa kah? Tak ketinggalan. Pasangnya. Mbak pancangnya putih sih serateng. Untuk mana mau serateng yo ngelak kuwi lah. Masuk. Nek nek banyu adem duwene anget temen. Dah. Malah ngomong enak ini. Neng bagi sik-sik lho, Bir. Apa? Apa lho? Apa? Dipar golek anu puno. Mas makan mau ada bagi. Ya. Kau mang